Dawuhe ngeten. Nek santri mulih teko pondok, kowe mondok pirang-pirang tahun mulih kudu wani melarat. Ya, memorinya itu hanya 2 kalimat. Memorinya hanya 2 kalimat. Kowe mondok pirang-pirang tahun mulih kudu wani melarat. Artinya melarat apa? Ora kok gak duwe duit, gak iso mangan, bukan. Santri aja kuwatir gak iso mangan. Nggih. Sing duwe jagat Gusti Allah. Sing duwe pari, duwe beras Gusti Allah. Nek kapan kowe ngladeni ngelmu, jarene ngelmu, ya dunya uhdumi man khadamani. Ya dunya uhdumi man khadamani. He donya nek enek wong ngladeni aku bil amal utawa bil mulang. Ladenono wis. Apa sing dadi karepe turutono. Ya dunya uhdumi man khadamani, unine ngelmu nyanggone donya.